Ngepek duren. Durene gede. Durene sapa? Mbok karo. Senene wong. Durene nanang kok lak dinganu sik pisan. Nah, durene kau ngepek duren. Duren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu di channel Sahabat Banyuwangi. Hari ini kita ziarah ke makam leluhur sekaligus picingan. Jangan lupa like and subscribe di channel Sahabat Banyuwangi. Lagi ada di kebun duren dan pemakaman. Pemilik duren. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alamin. Naburnya kembang. Oh, anu le. Kok dolane gam. Nah, Iya kok. anu bae. Ngelamun ae. Juru kuncine. Ini keri sayang. Oh, kuncine keri. Duren. Weh, duren gede. Kare metek cendek-cendek. Ardi jenenge kon nggo apa ya ora gelem. Wong kene naro nang genamu kleru. Tenan. Memang sampean. Ngenamu apa ngenaro salahna. Apa to anaknya. Boyongan. Boyongan maning, madiang maning. Maringane madang. Sing penting ki mangan. Lalapane godhong seledri enek. Enak kudu duren butuhane. Nah, ya lah gelem dipun manganen wis, Per. Oke, Eh, ayo. Per ngono tak besok ta, Per?